Bimo mari to. Pro melu rasa melu. Aku jare nek tokane tro banyak. Supe include Twitter. Iya bane lu. Yo kayak trek bre malah gundul, dadi malah nyamping lah tadi. Lampune juri papa sing dalan, Mas. Yo aja. Lewat pati gak, Mas? Gak tahu. Ngetol, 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 bolo, ngetol. Full tol Trans Jawa iki. Lewat ngisor teko kono kesuwen kono ning dalan mau cegati ae. Ku mung jalan mau cegati macet njaluk foto ae malan. Banyu, guys. Air. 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 Banyu air. Air hitam. Tutupe. Lah iki rowes mitok aku biru tok tutupe iki. Tutupe biru malan. Neng kene sing hitam sih akeh iki. Ada. Tak cegat tol Cipali. Ya sing ono kuwi le sarapan buat eling kancane. Dadi ono barak minta sarapan iki. Awak. Ora enak sing info. Lah kok rene awak mrene. Nah, dari aku nih sound konten Mas. Oh, nggih. Kemujat. Totoane jos Mas. Ngono kae. Ngene apa enggak misalkan ya? Jos. Sulali sakone jos. Mas. Aduh, Dik. Tole munggah kok nganjuk asam. Oh, malah paling lisi kayak gini. Wes. Wah, angin aja sampe diu. Kena angin. Angin aku yang ngomong. Angin. Wah iso. Leso sih ku. Kene angine buanter, Mas. Lah iya Mas, begini rodok rodok silir-silir kae. Angin. Rodok mendung ini tambahan. Halo. Track fail, dek priwo wis ready rek. Ning kene sik noto. Arek-arek iku lambat. Ke lu, ketuane Maris Camet. Pono to yuk barang suwe ram. Memet ya leh, be Memet ya. Noto yupan. Bri wahing mau. Kok yuk rungu we wong-wong. Kalau ini sih jeruk sampein camet. Sing banter lek ngomong. Kumpul ning di. Kumpul ning tol. Brewok paling munggah tol Perak. Munggah tol Perak. Repot doae gue paling ketemu ning di paling ya camet. Ya Allah, paling mlumpuke nang anu maneh, nang Solo maneh. Ning Pak Budi. Ya nang Colo Madu iko. Colo Madu. Bawen siap mantau, Kediri udan. Iya, masa Kediri udan, Kang? Iya, masa Kediri udan. RWJ malah goro gurung ditoto. Ya apa jare cekson jare gurung ditoto. Memet jelek, nek memet gak budal jadi kan kudu brewok. Jenenge malah nganu nggo blijat. Iya. Dilosne iki ayo ndang. Tep-tep ku iki ndi wong-wong wis tep-tep tok ae ra duwe koin. Ora jan blas Kediri omahku Kediri. Lah mau sing ngomong udan sapa-sapa koplo kowe. Lah iya, pedot iki wong-wong wong koyoke. Kaget wonge LK Jur melu ra Mas. Demen Mas. Halo Cak Ji. Cek sono yang dili di Pak Cip di res area lumba-lumba itu lho. Udan-udanan, oh boleh udan-udanan. Arek ngelap iki wae di preset. Apa lewat kertas sono ngitan. Enggaknya api piye kurang iso iki bos PK iki karo Cak Memet nuruti request e wong-wong iki lho. Oke lo diredikan power ya nyar ke wis.
Gak dong di JP cah. Seluruhan. Sampeyan go buka kowe cak mek iku planner ah. Planner, pancet planner. Oh, jane GBK iku gak kena digawe. Blas internet. Makane iki. Berarti terus ya njaluk. Terus Starlink ning juragan iki. Ya ana. Napa masih jeda ya? Bisa budal bareng BP ya mas. Budi-budi mas masih gede yuk. Mas Mehmet Starlink ini nempel neng HP. Aku tipe HP karo bosku jare tokone. Starlink gak ora. Iki lho. Rungkat.